Ngaren rondo sepi temen ki, pos kok sepi temen ki. Dono ndi Pak Sarwiji? Kowe iki saka ngendi to, Ju? Iki ngene, Kang. Jane aku ki mau arep nonggon Stone. Ning Stone kowe masuk angin. Jadi aku tuh kok jujuk nang posku ki. Umat meneh kok. Hei, Tun. Kamu itu. Eh, Tun. Goleki mau. Goleki. Kaose sikil iki lho, jadi enggak dinggo. Ora. Kluntak-kluntuke masuk angin apa piye? Jagong. Iya, Jagong. Poston Marioto. Ora. Oh, atake Marioto, Marioto ki ngono kuwi wis. Ora. Ora, Tun. Ora, Tun. Aku jane mau arep rono. Ini gede yang partun. Semua. Oh iya. Suti. Masuk angin. Ini rada hangat gitu. Wis. Ini dengerin rondo kaya rada sepi. Biasanya kompak temen. Ini. Sko sewu. Oh sko sewu. Star sko si bok. Oh. Ini jadi. Adilnya tak kan menjadi orang gelam. Si bok si menjadi. Wah iya rapopo. Kasar di ije. Nang garjane apa? Ayo iki Bali metuk Sulasi. Oh, bar metuk Sulasi. Ah ning dagangan kepiye? Lengguk-lengguk ya, Jek. Pak itu. Turah kabeh kae. Wedene nek yatin ya Jek turah. Oh, ayo panjen kahanan. Ngene Tun. Dadi iki nggo dhewe wingine aku krungu-krungu Mas Yono kae muni arep kerja bakti ning kok bayane ya rumpung Pak ngumpulke sampeyan wis dikabari apa durung? Bayane iki wong ngabari te, Kang. Nek sampeyan iki mesti karo Katarju, bayane kene ana apa-apa mesti santang sik, ora kelakonan aku. Aku ki mbok mudhar to, Tun. Nek nganti wis dikabari kuwi ayo gelem kenekke iki. Kuwi tenan kuwi. Makane nek RT 3 kuwi wis tak tut kuwi tenan. Wis manut aku. Nek RT 3 kuwi aku ana sampeyan, Tun. Kuwi tetep sak meh wis salah, Tun. Yo sapa-sapa. Ha iya. Wah iya. Wis. Karo Kapardi aku kerep padu kok. Pancen beda pendapat. Iki dengaren yo ponder barang ora ketok iki dagangane wae. Nah, pondere biasane dagangane koyo paring ngene. Ha iya. Biasa ponder paring wis. Kose-kose wae. Ha kepiye? Cicu. Sare kuwi rada rembug sing apik. Aku poso kon anteng wae. Ha iya ora. Ha kepiye? Ora, DJ apa? Iki kepenake boy siji men genep. Kose-kose boy siji kok kose awak dhewe geguyon sik. Maca wong patang RT sik. Ha, sing paling iso lucu-lucune wong patang RT sapa? Sing awak dhewe iki aja mung remi wae. Sampeyan karo Mas Ono sing gedhe-gedheke remi. Apaen ahline kok. Ditunge sik. Sampeyan ora urung tau ngerti. Ana wong numpak susu wong RT papat. Ngerti? Apa Tun? Kuwi rasane aneh Tun kuwi. Parmen iki apa? Su karo bae iki. Ya ora? Wah iya nek kuwi. Ono meneh. Ngon rasake. Ngon rasake. Gawe jarang ya rasa kopi. Ya ora? Ha iya. Rasa kuwi rasane sak makono kae wah panjen lucu-lucu. Bareng rasake ngemek bojone rasa banyu susu. Amantang party ngemek rasa kopi. Ya ora? Ha iya. Wis saiki ora saiki kowe duwe lucune. Aku nek lucu-lucu kaya kowe ra iso, Tun. Ora bisa nek. Ora iso, Tun. Kok kowe wong gawe nesu. Nek rembugane aku kalah karo kowe, Tun. Kowe tenang, Tun. Di, gawane nesu iki. Ngene, Kang Sarwiji. Dadi iki si Tarju sing ngomong, ya. Tarju sing ngomong. RT loro ki bingungake munggoe tokoh masyarakat karo Pak Bayan kuwi. Asline RT niki sampe yang mau kenci asli nih. Wah nek kuwi ya aku ya cak kedeng bingung. Kedeng ya sik lek undangan ya kenci kedeng ya aku. Oh iki kok dengerin rai bawang barang tuh ki nong pos ki amboi paling ki ya Mas Onowi paling. Wah, kondur tenan teko. Gini, Der. Oke, domong gue panjang umur gue, Der. Ayo, dengaren ki do kumpul-kumpul ki do sko ngendi ki. Ayo, melaku-melaku yuk, dengar. Kalau si Rudo, Der. Tadi gue aja mengurusi dagangan ini, wae. Mesake karo
masyarakat RT Papat kae. Oh, kuwi nek kuwi nek nang RT Papat tak keluargane situ iki. Ngomong karo Slamet iki gak perlu kae. Wah, wis enake. Ya toh? Oh iya. Wis dipasrahi. Eh, Sudan kuwi nek mek dagang rantek go ngidul ora kuwi Sudan iki. Cara maton. Penyakite mumet kok ya penyakite mumet. Aku piye to main misake karo wong-wong tani iki nek ngene wis ngamek gak ora digawakke iki ya piye to ning kene yo nganu dar mesake karo wong tani nek ngedolke yo ngedolke ora di dagangane dipotong payu 1000 yo 500 mesake akae nek mau e tak gobalike nganti bosoke opo kae penyakit ki aja penyakit gobang penyakit gobang eder kowe iki kahanan kok ngene kowe dagangane wae nek batire rondo yo gila-gila moro nggon Marioto ra kitang sampeyan ora seneng yo kadang-kadang dileki masih ono ke bola-bali omong karo aku ponderi anggis ngurusi dagangane lali karo kancane masih ono yo ratun ngene yo tun aku piye wong nek nggowo dagangan ki nek li adol yo angel gek yo nganti bengi cuane Bali angger Bali wis kesel angger menan wis kesel wis habis meneh. Aki ngopo ki gelek ki malah rene. Nang ngapis ki nek ngebit banter-banter ini. Alon-alon kok kesandung. Walah. Walah jebule ketua-ketua RT ini henung kini to. Ngopo ki lek? Ngeten, Pak. Kula wau nganu to, mumpun teng omah jenengan kok mboten enten. Ah ngopo? Ah kula diutus kali Pak Bayan mingale nganu ken jenengan ken kumpul teng Pak Bayan. Kapan wektune kuwi? Anggih sakniki nek saged to, Pak. Oh ayo, yo. Ah, kono ana sapa wae? Pak Yono wis nang kono. Wah, kurang ngertos nek niku, Pak. Kayane sekremi kono apa niku. Oh iya. Oh, paling Mas Ono iki nggon Marioto. Marioto iso. Karo Parmin. Parmin. Mbah sabar, Mbah sabar. Wong Mbah sabar golek sarung dirak ketemu. Sami dino kene. Iya. Iki awak dhewe klek nganu wae wong iki ping arek Pak Bani utusan gelek mesti arek kumpulan. Iya. Awak dhewe cekat-cekat iki nong kene iki nek nopo sku ki aja suwe-suwe. Panjen mesake. Ayo. Iki ya di ngapura. Iki Wahyu Pelmawiyah niki lho Bali Wahyu iki. Lek Bayu rewel wae, aku kudu tak seneni Mbak Yumu ya, Tun. Tak bali sik, Tun. Walah. Nang abis, nodi nang abis. Apa itu omong ditunggu wit mau Pak yo gek entes entes golek rokok rokok entek mau iki ana apa kok dadak dengerin iki nganu Pak Tarju iki kabeh wae iki aku ki piamang dina iki ra kepenak to awake aku ki sak awake sak atine sak sae sak duwite. Ali opo? Mergo mikir kahanan desa ngon dhewe iki lho, Pak. Iki api tulasan ya wis meh tekan gone to, Pak iki. Ha iya karep nang dino iki. Terus arep ngecor kaya nene ya wis medhun danane mung Pak Yono kuwi. Terus nene arep bangun musola. Iki rak dadi aku nek tak pikir dhewe rak maiso sentet to ndasku iki. Lah iki tenan kuwi.
ngene bayane. Wingine wong-wong yo ya cok mingdo rasan-rasan karo aku. Iki lah kumpulan kapan? Lah kumpulan kapan? Aku ngertine ya wis omong Pak Umar apa Mas Yono. Mas Yono ya urung jebule. Piye Mas? Wis ya, aku sing cedhak wae ora kabar ya apa-apa kok. Oh, ya ora kabar sama. Urung le durung. Nek pemanggi sampeyan butuh Pak Sun kira-kira iki. Ali ngene Pak Bayan, dalu niki jenengan kok tasih tertib temen dinas iki napa nembe kepala saya kabupaten. Iki iki bali sekolah bali desa ngasih peteng iki apa ngurusi kaya bantuan-bantuan kae. Ah, jan kok saiki ora bali desa iki atane ngasih bengi to Pak. Tambah-tambah diteruske cok menton. Oh, niki berarti ajeng ngempalake masyarakat niki tokoh RT RT RW dikempalke enten Pak Umar, enten Pak Yono berani. Niki ra ajeng kempalan to niki. Niki kempalan di enggal-enggal di segera dikempalke. Masalah lek ajeng kerja bakti njing napa Pak Bayan? Rebo Kliwon. Wah, niki darah sing diputus ya, Pak. Wah, makke nek kumpulan kumpulan diputus sisan, gitu. Oh, nggih. Kali lek 17-an dadi napa-napa niku makke di wonten titik temune. Ra gitu Pak Umar. Nggih, leres niku. Niku usule kula. Kok di sare-sare dirembak kali Pak Yono niku pendanaane nek cara kula Pak Umar Kang Tarju niku kula ora iso golek. Sing iso golek nggih Pak Yono kali Pak Bayan kali Pak BK, BKE nanti BKE menton paling menton ora menton BKE asine sampean nak do ngerti BKE mau lunga kencan karo Mbak Jumini karo Lastri nang ora Lastri Mbak banget iki Lastri gesan karo Mbak Jumini Pak Gutan sampean koyo curiga karo BK BKE jujur-jujure wong kintelan nang ana pilang lurah BKE mesti nyeje jajal nggon ana Pak Mento teko mesti wis ora bakal BKE ada di sini aku harus sampai aku randukung ini kok dengaran untuk edangi Pak bayani ini iya Pak Kang Jumar nanti kok orang ketok ini ini Pak Pak ini malah mau ini pamit menarik motong ke ini kok oh mbak sopo mbak sopo kain deh sopo tuh ya Pak Suwati yang ada korban kegedan ke lho Pak oh berarti orang apa-apa tuh ini orang apa-apa ini Pak ya. Ini Pak Umar di wawasan apa orang datur ke kalau bayani ini matur Pak Umar monggo. Ngeten mawon. Kula sebagai RW kula mangke tak teng kumpulan mawon le nderek usul. Ngoten mawon. Pak Bayan. Iki nganu Pak Bayan, aku tak melu usul sithik. Oh nggih Pak, monggo Pak. Iki masalah le arep kerja bakti. Ayo pancen kuwi kanggone wong. Lek Putiang siji lek. Pak Putiang. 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 Lek Putiang lek. Nek bisa le kerja bakti kuwi ora mung kudu sing duwe tekal sing darah lorthok nek iso ya kabeh wong desa kuwi kudu di nek giliran iku kudu kerja bakti iki Pak Mudi kok durung teko ya Pak biasane nek Mudi le teko mesti keri wong ngenteni margini biasane oh alah Pak oh alah gek domong apa panjang umur Pak Mudi tenan to gek teko tenan omonge Pak Setun wis teko keri aku tenan iki Kang Umar ujane Pak Umar ujane lah lo sik langsung saking mimpen Pak monggo Pak ujane Pak monggo iki aku tak baleni lek aku lek usul lek kerja bakti kuwi nek bisa arep diper RT apa di wong sedesa bareng-bareng sok dina apa le arep ngayahi kuwi ditentokke dinane Pak Dune. Pripun Mas Yono? Nggih, niki kula nderek maringi wawasan. Bilih niki wingi kala wingi pendanaan sampun mandhap, sampun cair, kantun mendhet semenipun kadosipun jeng seloso mandap terus niku liajeng ayai monggo manut ora jenengan niku monggo nek kene jajal Mas Yono sampai ngebel Pak Lurah iki seduluri aku dhewe ning nek pom aku sing anu lak ra matuk nek sampean sing ngebel lak mesti ah ngebel niku karepe pripun ayo maksudnya nek pas kumpulan masyarakat ah Pak Mento diaturi tindak rene ndara ngono ah ben gayeng. Iki. Oh nggih. Mut, saka ngendi mut? Saka mimpen lho. Nggih, iki saking mimpen, Pak.
ora teko jebel. Ben karuan nek ana Pak Lurah lak kabeh lega. Nih Pak Yono ngebel iki ana apa iki? Oh, assalamualaikum Pak Lurah. Waalaikumsalam. Wonten apa Pak Yono? Oh, jenengan teng griya mboten nggih Pak Lurah iki? Nang omah iki gek mirungkan karo anak putu. Oh alah. Nek saumpami jeng sonten jenengan kepri rawuh teng kintalan tak saged Pak Lurah. Ana acara apa iki Pak Yono? Oh, niki ke enten kempalan anu masyarakat jenengan kan ngrawuhi. Yo, insya Allah tak penke. Sesuk sore pun saiki. Ngejeng sonten Pak Lurah, niki nembe kempalan toko-toko jod ngejeng kempalan masyarakat sedaten. Yo. Nggih pun ngoten wonten Pak Lurah. Nggih, tur nuwun Pak Yono. Nggih. Nah, nek kudu ki lak berarti karuan kok jelas sesuk to. Bayar deh. Iso to Pak Lurah? Pak Idi? Kasar Widi? Malah ngantuk Pak Idi iki. Apa kan Rejuk? Iya gini, jadi diusahaki, li kerja bakti kuyi, li mangkat, sing lanang-lanang, ojo sing wedok-wedok, nek wedok-wedok ini mesaki, jatai masak. Ini ya Mbak ya, nek wong RT loro kuyi. Ju, aku Tarju. Alah toh, ini Tarju toh. Ini ya Ju ya. Wong RT loro kuwi akeh randane. Oh ayo, anak kono yo wis ora dadi opo. Iya. Dadi krasane ngomah. Oh iya bener. Monggo. Piye bayane? Ora aku manut. Nek saking RT Sunggal pripun Pak Mudi? Nggih. Niki matur Pak, Pak Kadus. Redeni kados RT Setunggal niku lom nyangka wakilipun nggih. Lah niki kok kawontenan anane sambat mawon. Lah niki kleresan niki sing do bangun omah niku kok pirang-pirang. Nggih derek remen, derek semangat mengke nek ajeng ngurusile niki wonten kerja bakti ngecor nggih ajeng mikir sing musolan ini ono trenteng-trenteng niku meh nopo anu nggih. Kon derek remen, derek idem mawon wong niki wedal niki RT Setunggal niku sekathah bangunan, Pak. Nggih teko diapunten, Pak, derek idem mboten mawon. Wih, iki bayane iki suwem daturi pura kok. Wah, iya iki kok ora ketok ya, Pak ya. Ayo, ndara kepenak kaya takmir kok. Ayo. Daturi. Toko daturi sian ku tak nek sesuk sore lak gari masyarakate awak dhewe lak wis deal. Bisa iki nang omah pura ya, Pak? Ayo jajal akon gelek po. Oh iya. Mbak Suim sapa wae sing Lek. Pripun, Pak? Jajal tulung celukke Mbak Suim jajal. Saiki Mbak Suim? Heeh. Teng pundi Mbak Suim? Ayo goleki to. Walah nggih. Sik. Golekane teng longan. Oh iya. Endi? Wis ana. Ora iras do kersake. Pak, monggo Pak. Unjukane Pak, monggo kersake. Iki kok diwajik barang. Ah, iki turahang iki kok. Kene, Mbah. Kene, Mbah. Kene, Mbah. Blangkon ijo. Blangkon ijo. Bang. Wis namplek apa, Mbah? Namplek nek ya ini iki. Marbrono mesake ngungkurke wong-wong kae nek ngerti iki Mbah Suim. Ha. Piye. Iki nganu to kumpulan masyarakat arep sesuk sore ya kae ben di nganu bayane. Ki nganu Mbah Suim iki rak arep kumpulan masyarakat sesuk sore kuwi. Terus sampean sing makili takmir masjid iki aku tak dalu izin to. Esok sore iki kabeh takmir masjid tak kon mangkat. Dadi le ngecor kuwi rak iso dibagi-bagi wong karo iki amikir musola, amikir le kerja bakti, le
ngocor kuwi to karo arep pitulasan. Dadi sesuk kudu mangkat sampean ora kena numplak namplek wae. Ya insyaallah tak usahake teko. Aki nganu Pak Tarju. Kepiye bayar? Le kerja bakti nek iso ditentokke saiki sisan. Andara serius gari deal. Ah nek pamanggih Pak Stun piye Pak Stun? Kira-kira dina apa sing matuk kira ora donong pasar iki lho. Wah niki kula takon kali nganu Kyai Gentolo. Oh nggih Mbah Trimo. Kyai Gentolo. Oh nggih. Mbah Trimo ki ampuh-ampuhe wong sak desa Kintelan. Oh nggih, ya kula nggih. Kaya napa-napa akon Pak Trimo. Sebabe Pak Trimo ki sak jroning 15 taun ora tau mangan sego. Nggih. Mandami terus. Apa Pak Trimo? Wah, ampuh tenan. Neng isih ana sing luwih ampuh. Pak Ngadi wetan ke. Kapan Pak Ngadi ra begang nyembur, gedeg-gedeg jontek. Niki ngantak bayan, kuwi masalah arep kumpulan ngrembug kerja bekti pitulasan karo le arep bangun langgar ke. Nek langgar Pak Yono kuwi kudu golek dana tenan Pak Yono karo sampeyan Pak Bayan karo BKE sakjane omah kudu kon goleke. Oh nggih, nggih. Nggih, nderek nyambungin niku. Aku wis takon Pak Trimo, sing apik dinane Rebo Kliwon. Sak liyane Rebo Kliwon ke bisa sewindu Pak Trimo. Oh nggih, niku menah jenenge mboten pacak to niku. Oh nggih. Dere nyambungin niku. Oke, pripun Pak Yono? Niku kok masalah kerja bakti niku dana sampun wonten sedanten, monggo sami dipun ayahi kapan. Niku nginjing nggih. Insyaallah enten dana mandhap malih ngapunten paringi putri insyaallah nggih piyambak niku enten rakitan segedhe niku kecipratan ngoten mawon. Oh, oke. Nah niki kok kata sampun bungi napa dereng rampung napa dereng niki? Iya, nek kanggone aku sing penting iki wong-wong sudah ketemu, wis rembugang to bayane. Okay. Ah, dari sesuk sore sampean nganu. Iki Pak Umar ora nderek matur Pak Umar. Apa meneh? Apa meneh iki jan? Halo? Mak karep. Ngopo, Mak? Tomat. Tomate ono, Mak. Ning tomat iki ora mate apik iki, cilik-cilik iki, Mak. Karo lobis. Dar, nang ngebelke metu kono aja nang kene. Oh, saru temen gak kumpulan kok bal-bal sayur wae. Metu. Lubise iki ana Mak, nek kira-kira 5 kintal ana. Ini nek supere iki koyo ra ono Mak. Nek supere. Pon lek rampungke pon wong isih nangke nang kumpulan barang kok malah. Ayo kusik. Iki yo penting, Ji. Yo Mak, ngono ae Mak. Engko nek minjaluk 5 kintal karo tomat sing nganu ki yo insyaallah Mak. Kusuri Mak, tak terima. Cepet mesake Pak Indro e luar. Kayak Pak Indro yang RW ada kepentingan harus usul kok ngebal bel. Iya sih sabar. Iki wis rampung gini ngebel. Sampun Pak. Monggo Pak Umar keluar dari wedal monggo. Oke, matur suwun. Mangke masalah kegiatan niku kula usul pasting kumpulan masyarakat mawon Pak mangke saged do gayeng sedanten. Ngoten nuwun. Oh nggih, menawi ngoten nggih, mboten apa-apa. Niki nganu Pak Tarju kali Pak Stone kali sedanten mawon kok kadose sampun deal to niki? Rebo Kliwon to nggih. Oh nggih, nek ngoten nggih, monggo ajeng teruske mirunggan kali guyon-guyon apa pripun monggo sekecakaken.
Remine di remine. Dolanan timbang dong antuk. Nggih niki, Pak. Remi-remi kuwi. Nggih. Timbang dong antuk. Pian, pian tumbas remi riyen kuwi. Remi pora Kang Sarwidi? Remi kok. Kuwi sik goleke iki remine. Tak nama baik. Siji tak celuki Tarto. Tarto ki paling wis ngalor Mbak Marioto ya. Mau ki ngebang-ngebel, mau kene sing ngalor. Lah ki nek mbak sabarke ora iso wong Grup Bali. Celuki nganu wae Pak Parmin, Pak sopo? Meng glek dadi. Alah, toko sing penting gogok kumpul-kumpul. Nek ana ya Remi dolanan, nek ora ana ya sing penting gompak iko Mbah Soim kok dengerin gajah temen li ngedong orang namplek po? Kesel ini ali ngopo kok dengerin kesel? Wah hantus Im kue kesel ngein siapa Im? Ah rana bedah rumah ke ayo lumayan ya iso ngetok karo sing nyambat-nyambat kuwi. Mbah Oe. Golek sapa lek? Sapa? Golek sapa lek? Golek Mbah Oe, yen mau tak goleki ra ono. Ge wong iki. Teluki dhewe. Apa to lek bungak buwok wae. Kusik metu sik. Ki masalah dewasa, masalah iki jadi cilik-cilik. Apa to lek? Duwe ngato pandangan to. Wis. Piye lek? Piye? Piye metu? Wis sampean tok meneng wae. Heeh. Tau alon-alon tak ada krumu ya. Tak ada stres nih ono. Duwe pandangan pokoknya po. Pandangan ya akeh ono. Ya rondo-rondo apa. Duh. Ono ini channelnya anak limo ya pak. Wah ya angge orang-orang nih. Orang melu gawe ya melu ngomong. Ya rapopo tuh ge. Lucu-lucu ya. Ono apa tuh lek? Ini pak. Sik, ngene iki ya. Rungokno e. Embe ngomong pisan masalah iki e. Alah aku ki ora budek. Walah, aku sik ya. Nganu, sampean ki diutus karo Pak Kadus kon nganu, kon nyiarke apa? Kuwi kumpulan desa. Alah aku meneh. Ampun aku karo Pak Paring kok karo Pak Pardi kuwi apa to? Abot nek Pak Paring wis ngene iki. Mau aku rono ki malah lomboke abang kok ijo. Iki joran ngono kuwi. Oh pancene nganten paring ki dagangane wae kok. Oh ya sih. Ya ki aku dikokon Pak Bayan kok men sampean ngono jarine. Ya kepiye? Ayo kuwi sampean kon nyiarke nang masjid. Nah kuwi kon nyiarke kon kumpul nang kon Pak Bayan. Sesuk. Ayo saiki. Lek. Lor po kidul. Aduh. Lor ae, Pak. Ya. Pak iki nganu wae iki aku kok mesake karo gelek iki diusulake karo Pak Kadus gelek iki dadekke kaur. Pak, cepet wae Pak Oe lah sakake ngomong ge. Oh, Pak Ijo ngono. Gelek iki dadekake kaur kepala urusan sing ngurusi wong wedok-wedok. Ki cocok Mbah Soim. Undang-undang. Ilah ping ngomong wae Pak Uk iki. Sak ditunggoni lho. Ya ngapa? Ya kono nek arep nyiarke sik kuwi, Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng sedaya masyarakat warga Kintelan mriki kula nampi amanatipun saking Pak Bayan bilih nginjing dipun aturi makempal wonten daleme Pak Bayan kanthi peralatan pecok linggis cengkek dandang kalih bengek
kula ambali sepindah malih dumateng warga sedaya masyarakat Kintelan mriki ngenjing dipun aturi makempal wonten dalemipun Bapak Bayan. Mekaten mugi ndadosaken kawigatosanipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbah Suim ora. Kene iki Mbah baleni wedange Mbah. Ora aku ora sedodore iki. Kowe saka ngendi Mbah Sabar? Antes edang-edang itu Mbah. Wah. Lumayan apik bar kuwi. Oh, kepenak neh. Wong pajen wayahe to. Wayahe durundo, wayahe ndang-ndang. Ayo nek Mbah Sabar ki teko sing banter le omong ora apa-apa. Ora. Bar-bar. Piye, Kang? Kopi ndi, Bar? Ah, Bapak mah urung gaweke ki. Jarange jare urung mop. Lumayan. Sukses lirandur tomat bar. Yo paringane yang. Ge digapura nek gendong teko dhewe penake aku awake rada gregsi. Selak bengi nek arep do terus yo kono nek arep do karo yo aku tak dikik yo. Kono nek do penake. Ayo lanjut. Ah niki matur nuwun sampun sami kempal sedanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng warga Kintelan sampun makempal wonten ing dalem kubuk kula. Saperlu badhe musyawarah anggenipun kerja bakti. Niki teras kemawon. Niki kula langsung jujuk mawon tenggen usulan-usulan ya Pak Tarju. Wekdal wonten Bapak Tarju monggo. Iki ngene bayane. Iki wong wektune ya wis mepet, le arep kerja bakti kuwi. Asa iki teko saka masing-masing toko iki, dari teko sapa sing arep duwe usulan dari kono. Oh nggih, ngoten niku. Pak, dari usul Pak, Pak Lurah wingi pun tak kabari kok dereng teko niki mboten tak bel malih. Oh, ah iya. Iya, dibel sik ndak ngacu. Ha nggih niki pun tekan pundi kok dereng teko niki? Ya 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 ya. Ora. Wis dalem Pak Yono. Oh, pondoki putih Pak Lurah jenengan? Iki gek arep budal. Oke, pun di tenggo niki jenengan. Ye, pun ngoten mawon Pak niki pun di tenggo. Ye, niki Bang Suri malih, monggo niki sinten ingkang badhe usul monggo. Iki ana takmir masjid barang. Di takmiri masjid iki Pak Pak Paring. Oh iya, ora Pak Paring. Nderek matur apa? Monggo Pak Paring, kula aturi wedal. Nggih, matur suwun Bapak Kadus wedalipun. Monggo Pak. Monggo Pak Lurah. Monggo Pak. Nyuwun ngapunten. Monggo monggo. Mriki Pak. Mriki Pak, jejer Pak Bayan mriki. Mriki Pak. Ora pun wae, Dik. Monggo Pak Lurah, mriki. Nggih Pak. Ngapunten pun buka Pak. Sepurane lho Pak Lurah, kula mboten moro namung ngebel. Sampun sawetawis Pak. Kok kados tasih kirang niko Pak Jumar, Pak BK kok boten wonten mriku? Pak BK niku omongan wonten acara wonten terus Pak Jumar niku kok duka kok boten pamit kalih kula niku boten ngertos kula.
Oh nggih bener napa nek Pak Jumar kuwi antu-antu lindingani. Oh nggih. Pancen iki mbakune iso enak ya. Nggih, dingapunten. Dingapunten iki. Monggo Pak Paring monggo. Nggo Pak Paring. Kula ambae pindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula badhe ngaturaken sugeng dalu sedaya mawon. Niki kula ajeng matur sekedhik. Nggih kados musala pun enten. Masjid Bonsai, TPA Bonsai, lari-lari ngaji pun kata, niku enten kekirangan nggih menika guru ngaji. Lan musala ini pun ajeng dilanjutake apa mboten niku pembangunane Pak Bayan, nuwun ngaturaken mawon. Nggih, niku sekedap Pak, cekalan telepon. Halo. Assalamualaikum. Lombok. Oh, ijo apa gorga? Indah kritik ya orang ewu, gorga ya telung ewu setengah. Dah gelam ya gor ini. Oh ya wis, nah nu, teko di terkir ini. Bun, matur suwun. Oke, monggo Pak Tarju. Paring yang jagangan iwai. Monggo Pak Umar. Pak Umar, go, kada makin apa? Matur suwun, kula pun diparingi wedal. Tiang kula nderek anderbeni, mergo kintelan niku di atas ketinggian 1300 meter dari ketinggian permukaan laut. Boten cocok untuk ditanemi hortikultura. Boten adoh-adoh, kula mawon saged nandur ning boten saged adol. Angoten mawon, semanggi sang kula, mangke kula saged nambah malih. Matur nuwun. Oh. Monggo Pak Ben langsung. Matur suwun. Monggo niki kula aturaken dumateng Pak Lurah. Monggo. Niki sekedap nyuwun pangapunten nggih. Niki najan kakang kula dhewe niki ning niki nek kula rata aturke niki masalah gen lampu kali gen napa niku sindiran men Pak Kempis. Niki masyarakat ngerti ini duit wis bagi kulo, niku tenan niku Pak Lurah. Jujur oke tengen Tarju niki orang ngerti apa-apa, nini duit wis gua aku. Niki mumpung jenengan saken nindai, monggo jenengan matur kalian masyarakat langsung. Ngoten, dingapunten lho Pak Lurah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten ngeten ingkang kawula kanu nderek. Muka dimawon dan ngajeng dimawon teras langsung masalah ini pun pembangunan masalah pembangunan dana sampun mandap kawit amun tahun tawis dangu lajeng nyun sewu Pak Bayan niko wonten nggih terus keterjang kawontenan wonten corona amungalipun badhe dipun terasaken lebar bakdo menika. Lajeng lebar bakdo kok ndelalah niku program BSBS nggih sami mandhap. Kedalipun lajeng terus pun Pak Bayan niku ngentosipun kerja bakti anggipun ngen sederek-sederek bangun program BSBS menika. Pekawis sindiran Pak Kempis terus tingkasi mawon tiyang kula pun janji kula pun mutar matur kalian Dik Tarju menika ning nggih nyuwun sewu nika wontenane mekaten deni tanen-tanen mawon petani namung sagete namung ngeluh kula ki ambak nggih panen lombok menika medal toni ning kok mboten medal artani niku dos pundi ah niku mangkas masalah ngene sindiran utawi penerangan jalan kula egohaken sanes wedal. Malah sanesipun niku kala wingi niku kula nampi tamu Pak Yono kalian Gus Lani kalian PU menika kapulih ngontrol terusipun pikantuk dana sekitar 22 miliar niku dipun bagi pinten kecamatan ngaten. Nggih. Ingkang ditujuaken niku dumawah nanggan dumugi piringan. Dan mereka nganu
talut kalian corblok kalian anu Pak Sulkan. Oh, nggih matur nuwun sanget nggih Pak Lurah nggih. Niki wis digohake ben kabeh kintelan melu kebahagiaan lah ngono ya bayane yo. Oh nggih nggih. Nggih niki matur nuwun sanget. Sedanten sampun rawuh lan sampun putus sampun saged angsal keputusan antuk kerja bakti dinten Rebo Kliwon antuk ngecor mangke nopo ngertok nopo niku nglihat cuaca mawon nggih. Han iki nganu Pak Tarjo, Pak Stun iki kok gandeng sampun dalu kok niki kirin Pak. Kula nambahi usul sekedhik nih masalah kegiatan. Monggo saling menghargai supados kintelan saged gebah ripah lo jinawi. Harus ada hitam di atas putih. Amarga cuaca ekstrim. Normale sakniki enten wabah virus corona. Monggo ingkang jagi piyambak. Mergo nopo pake sakniki pun zona merah. Mboten sah panjang lebar, intinipun sami waspada. Ikang masalah kegiatan wau. Semindah malih, ketelaniku petani sedanten. Mergo sageto ingkang gotong royong, pek le kerja baktinu pek rodo gayeng. Ngoten mawon, saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh nggih, matur nuwun saking Pak RW. Niki Pak Tarjo kali, Pak Stun kula dingapunten nggih, niki mboten kok ateges kula ngusir jenengan niku mboten ning kula nggih, kula aturi mrisani wong koncane ibu-ibu niku badhe latihan senam teng mriki kagem ngisi pitulasan niku pasti rakatan. Niku saking pundi mawon niku? Oh nggih. Bojone Triworo apa? Nggih, kanca-kancane niku ana sing wong dempel, ana sing wong dalangan, ana sing wong ngendi iki? Pali angkrik apa komplit Pak iki? Bu, ayo Bu, sudah siap. Ini toko dua merisani lah. Oh, dua merisani lah ini. Ya, rada mundur, berarti rada mundur. Ya, duduk.